Pakaraning utama tindakna selawase lan kaprayogekna anggenjengan dika lenggah. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang abdi ing kepatihan. Nanging dalanan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ingkang abdi kunjuk Sandhapada Paduka Anak Prabu. Kula tampi dawa sami-sami Paman Plasa Jenar. Bapa Mrembah Durna Sarawu Paduka Bapa ing Sukalima ingkang putra ngaturaken karaharjan rawuh Paduka Bapa Mrembah Durna Bapa ing Sukalima. Astaka swala sila berdaba suwalu gimbal. Sumorante. Hawala. Tansah pinanganing kawidadan ing sambi kula swanipun ing Bapa ing Sukalima mangga widada. Nes kala sowan kula nggir. Namung kepareng ingkang Bapa ngaturaken udya pangastawanipun ingkang Bapa kunjuk ngersa Paduka Anak Prabu Ngastina, Anak Prabu Duryudana. Sampun lo tampi karya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasicakna anggenjengan dika lenggah Bapa Mrembah Durna. Kulanaknan. Sampun boten kirang bagi piswanipun ingkang Bapa ing Sukalima wonten ing Datraya Praja Ngastina dinten sakmangke menika nggih. Dimas Surtayu prayogakna nggone siadi ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi Dimas Surtayu. Lho diwaji. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang Rayi pun Surtayu. Namung dalanan sasampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangking pangabektinipun ingkang Rayi kunjuk Sandhapada Paduka Kanjeng Koko Prabu. Wis ta tampa siadi atur bekti kelawan pun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanono. Kula pundhingga jimat paripin dayana ing kasantosan. Paring maestu Paduka Amawahana kabagyan ing gesang kula. Prayogakna nggone ngadhep ngarsanipun Kakang. Lho. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang rayipun Surtayu, Kanjeng Koko Prabu Ngastina. Koko Prabu Baladewa. Sarawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang rayi ngaturaken pasegan. Panakrami kunjuk Sandhapada Paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura. Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Bathara Wayapta jagat Yayi. Tansah pinanganing kawidadan saha asung pambaginipun Paduka Yayi Prabu sampun kula tampi karya bombong raos sing manah. Sowan kula tebih saking Rubida namung kepareng ingkang raka ngaturaken salam taklim kula. Mugi katurna saha Paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngastina, Yayi Prabu Duryudana. Sampun kula pun diandadosaken jimat paripe. Mboten langkung kasekecana anggenjengan dika lenggah Koko Prabu Mandura. Kawula nun Yayi. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ing Raka ing Mandura dinten sakmangke menika. Malah andadosaken tuwuh tandha pitaken saklebeting manah. Dene dinten sakmangke menika sanes dinten pasewakan. Ewa dene Yayi Prabu Duryudana animbali sowanipun ing Raka ing Mandura. Yayi gandeng sakmangke ing Raka sampun kepareng sowan. Mugi kepareng ambabaran ingkang sejati menapa ta wigatosipun dene Paduka Yayi Prabu kepareng amiji sowanipun ing Raka ing Mandura. Menawi dipun parengaken tumuli kababarna, kula nedya nganglungaken jangga nilikaken karna. Nyawa-nyawa jimat kula nggih. Nadyan ingkang bapa ing kematian semanten ugi semu kagiat raos sing manah. Dene ingkang bapa nampi sabda pangandika Paduka bilih renggan mangke. Paduka Anak Prabu ngawontenaken pepanggihan madyaning Datulaya. Menawi dipun kepareng tumunten kababarana ingkang sejati menapa ingkang dados darunanipun nggih. Semanten ugi ingkang bapa ing Sukalima nggih. Ngantos kadhi kula jangkah anggen kula mampah saking negaring. Utawi saking pertampaning Sukalima prapta Praja Ngastina. Menawi wonten suwakipun kampuh sekilan boten dados sabab daya-daya ingkang bapa ing Sukalima tumunten semadhong dawuh timbalanipun Paduka Anak Prabu Ngastina. Wonten wigatos menapa dene Paduka ngawontenaken pepanggihan madyaning Datulaya ingkang beneh lan adat ingkang sampun menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna kula dielingaken karenanipun ingkang bapa ing Sukalima midhanget sabda tama Paduka Anak Prabu Ngastina nggih Anak Prabu Duryudana anjrah ingkang positorum
siring samirana mrih sekar kadung ngas kandanyo maweh raras renaning driya wonten timbalan Gawa Prabu wonten dawuh Yai Bawa Durna wonten dawuh Nger wonten ing parapatan Datoya Negari Ngastina wong salwangsul kula ngawontenaken pasewakan wong salwangsul kula ngawontenaken pepanggihan wong salwangsul ugi pirembagan menika badhe kula baleni wonten salebeting Kedaton Negari Ngastina mboten sanes anggen kula tansah kepengin mboten sanes anggen kula tansah gawang-gawang tuwin gadhahi gegayuhan inggih menika nyawang kunarpanipun para Pandhawa ateges madyaning pasewakan Negari Ngastina menika mboten benten kaliyan ingkang sampun kelampah ingkang sampun kepengker kula badhe ngrembak pejahipun para Pandhawa ladalah jagat dewa Bathara jagat Pangestunggara nuwun sewu Yai estunipun anggen kula sowan kedarang-darang saking negari Mandura menika katimbalan dening Prabu Duryudana ingkang gumana musik wonten manahipun ingkang raka ing Pandura. Sak mboten-mbotenipun jejeripun Alendra menika ngrembak perkawis negari. Sebab ingkang menang jenenge bor kawontenan negari Ngastina menika namung Paduka Yai Prabu Duryudana tuwin ingkang saged damel kuncara miwah mbotenipun praja menika inggih Paduka Yai Prabu Duryudana. Pendak-pendak ingkang raka katimbalan sowan wonten ing margi menika kula tansah nyuwun dhateng panguwasaning Dat Kamurwing Dat mugi-mugi sowanipun Baladewa wonten negari Ngastina menika dipun ajab supados ngrembak perkawis praja utawi perkawis kanalindranipun Yai Prabu Duryudana. Nila kok jebul geseh merucut saka kudangan uwal saka gendongan pendak-pendak Baladewa katimbalan sowan pendak-pendak kula katimbalan ngabiyantur ngersa Paduka Yai Prabu sing dirembuk ora ana liya mung patine para Pandhawa. Kula nuwun sewu. Wong salwangsul ngajab pejahipun para Pandhawa. Mongko mboten nate kelampah. Mboten nate kelakon. Lah kok isih padha dirembuk mriku janjane kerembuk apa? Kula tak tun nyuwun prisa. Tur malih saking pandugi kula lan saking pangetenipun ingkang raka ing Mandura. Pandhawa menika mboten nate damel lontran-lontran wonten negari Ngastina. Pandhawa menika mboten nate damel geger wonten negari Ngastina. Ning pendak-pendak diajab patine, pendak-pendak diajab supaya Pandhawa menika ampun ngantos lono gesang wonten ing Madyapada. Kula tak nyuwun prisa supaya Baladewa ngerti supaya Baladewa menika cetha anggenipun saged nampi pangandikanipun Yai Prabu Duryudana. Janjanipun perkarane apa? Terus menawi Pandhawa samangke sampun dumugi ing pejah menika bathinipun Yai Prabu Duryudana menika menapa? Kula tak nyuwun prisa. Oh Prabu, wonten dawuh. Blokasuta
ingkang boten damel tentrem manah kula, ingkang boten saged damel jenak manah kula dados nalindra wonten Garing Stina menika namung para Pandhawa. Liripun kula tansah gumana musik menawi Pandhawa ngucik negari Ngastina, menawi Pandhawa menika nyuwun negari Ngastina, tan wandi negari Ngastina menika wangsul dhateng pangawasanipun para Pandhawa. Mangke lah kok dadi para Pandhawa bakal nyuwun negara Ngastina, mongko sampun cinadhang kodrating jagat, sampun sinerat dening para dewa, baline Ngastina benjang kedah lumampah perang ageng Bratayuda Jaya Binangun. Mongko kula ngertos watak wantunipun para Pandhawa, kula ngerti pambeganing para Pandhawa ingkang boten nate nyelaki dhateng panguwasaning Dat Kamurwing Dat, boten nate nyelaki dawuhing para dewa. Nek dewa wis mesthekke besok baline negara Ngastina menika wonten perang ageng Bratayuda, mesti wae Pandhawa bakal ngenteni tumapaking perang ageng menika kala wau. Menawi kelampah perang ageng tan wurunga kula sak kadang badhe pecah. Sababipun menapa? Kula nyuwun mahapunten. Sampun marambah makaping-kaping wungsal wangsul pendak-pendak Kurawa sami Bandayuda kaliyan para Pandhawa. Nadyan Pandhawa ming 5 cacahe, Kurawa 100 cacahe. Ning pisan kemawon Kurawa menika dereng nate menang menawi mungsuh para Pandhawa. Ateges wonten ing perang ageng Bratayuda benjang Kurawa badhe tumpes kelor kalebet ingkang rayipun Duryudana. Duwe negari Ngastina badhe wangsul dhateng panguwasipun para Pandhawa. Nuwun sewu, panjenengan kok iso nemtokke upati uriping menungsa menika napa sampeyan ponakane sing gawe urip ya? Ya ngono napa pripun? Sanes. Lah. Bratayuda dereng lakon. Bratayuda dereng kasembadan. Aja sok ngempukke watu ngatoske banyu. Tegesipun nadyan wungsal wangsul Kurawa menika perang kaliyan para Pandhawa. Ning Kurawa mboten saged menang. Wungsal wangsul marambah-rambah. Kurawa regejegan karo para Pandhawa. Kurawa ora iso menang. Lenun sewu. Jroning Bratayuda menika beda karo regejegan ingkang saben dinten dipun wontenaken menawi Pandhawa pinanggih kaliyan para Sata Kurawa. Yai. Kula nyuwun mahapunten. Tiyang gesang wonten ing alam padang menika dipun menangaken budidaya. Mila tiyang gesang wonten ing alam padang menika dipun paringi akal pikir dening panguwasaning Dat Kamurwing Dat. Menika mboten kok kinarya angancam pejahipun tiyang sanes, angancam dhateng pejahipun mitra sutresna kadang sederek kawruh lan sapiturutipun. Ning pikir akal menika dipun ginakaken supaya budidaya kepiye carane yen pancen panjenengan gadahi pemanggih sesuk Bratayuda Kurawa bakal kalah. Bratayuda tasih dangu, Bratayuda urung iso ditemtokke wancine besok kapan wiwit dinten sak mangke budidaya. Budidaya piye carane Kurawa iso menang mungsuh para Pandhawa. Ateges benjang tumapaking perang ageng Bratayuda menika Paduka Yai Prabu badhe ngukup kemenangan. Menawi Prabu Duryudana menika ngukup kemenangan, Ngastina mboten wangsul dhateng pangaosipun para Pandhawa. Gedang awuh pakel. Lho. Kok malah gedang awuh pakel? Nuwun pamunten. Kathah tiyang sepuh ingkang nyebataken omong gampang ning nglakoni angel. Sampeyan ora dadi Duryudana. Mula sampeyan iso paring pangandikan kathah-kathah dhateng ing rayi. Ning menawi panjenengan Koko Prabu ngraosaken manahipun Duryudana, panjenengan ngraosaken dados nalindra Ngastina, tartemtu pangraos Paduka Koko Prabu mboten benten kaliyan ingkang kula raosaken. Mila dinten samangke kula mboten badhe uncat saking menapa ing sampun linantem dening ingkang rayipun Duryudana. Tegesipun kula tetep badhe ngrembak pejahipun para Pandhawa. Menawi Yai Prabu badhe ngrembak pejahipun para Pandhawa, nuwun mapunten kula mboten tumut-tumut. Kula mboten melu-melu, nah ingaten sampun cetha. Paduka Koko Prabu menika lair dedeple wonten negari Ngastina, ning batin sampeyan ngemuli lan para Pandhawa. Mangriyen, mangriyen. Sampun ngantos panjenengan gadahi panyokra boyo kados mekaten. Nuwun sewu, kula menika wong tuwa. Kula menika wong tuwa. Kula menika tinemu werda dening para Pandhawa, kula menika tinemu werda dening para Sata Kurawa. Jejering wong tuwa kaya Baladewa menika pangajabipun namung kula nyumurupana dhateng kadang-kadang kula taruna Kurawa lan Pandhawa menika sami rukun. Sami rukun, Yai. Nadyan kula menika dados pengayomanipun para Kurawa, ning sampun ngantos kula menika dipun banci Demban Siladan, dipun sebat ratu sing banci Demban Siladan. Mboten. Kula mboten kepengin dipun sebat kados mekaten. Mila sak wayah-wayah sak wanci-wanci kula menika sowan dhateng negari Ngastina.
ingkang kula ajab namung setunggal. Kurawa, Rukuna lan para Pandhawa. Namung menika bab sanes boten wonten. Yen Pandhawa rukun kalan para Pandhawa ateges Bratayuda menika boten badhe kasembadan. Yai Prabu bakal nuwak pinten-pinten kurban ingkang badhe dumawah wonten negari Ngastina. Kula aturi menggalih kawula ingkang boten ngertos kenthang kipuling lelakon pojok pleret ing kahanan kasempyok ing aradan perang ageng Bratayuda wekasan kathah para ibu ingkang sami kelangan guru lakinipun, kathah para bayi ingkang sami nangis krana kelangan tiyang sepuhipun wonten ing perangan Bratayuda. Menapa mboten ngenes? Nggih. Lajeng menawi kula menika tinemu werda, kula menika ngajab rukuning para Pandhawa lan Kurawa menapa kula klentu? Menapa kula klentu? Upami kula menika dipun sebut klentu, klentune nggon endi, salahe nggon apa? Kula badhe nyuwun dawuh. Ih, mboten lepat lah. Nah, boten lepat tegesipun menapa ing sampun laturaken menika leres. Inggih nanging kirang trep kalian manah kula. Kirang trepipun mapanipun wonten pundi? Panjenenganipun menika dados pengayomanipun para Sata Kurawa. Koko Prabu menika sampun saged dados pengayoman negari Ngastina. Ning pendak-pendak kula ngajab pirembagan pejahipun para Pandhawa. Wongsal wangsul panjenengan boten mathuk, wongsal wangsul panjenengan boten gathuk kan rembag ingkang kula damel wonten negari Ngastina. Inggih. Dasar kula namung setunggal. Kula mboten kepengin Kurawa lan Pandhawa menika sami regejegan, sami ben tiyasa, sami bentak sirah namung rebat kamukten negari Ngastina. Namung berkais paduka Yai Prabu menika gething keburu sengit kalian para Pandhawa. Kula nuwun sewu janjanipun kula tak nuwun prisa. Yai Prabu menika anggenipun sengit kalian para Pandhawa menika dasaripun menapa? Dasaripun menapa, Cobi? Menawi dipun tlusur saking inggil Paman Prabu Pandhu Dewayana sampun ngiklasaken negari menika kanthi tipaken dhateng Rama pun Paman Dastarata. Tumuli luminta dhateng paduka Yai Prabu. Upamiya Pandhawa menika kepareng nyuwun dhateng negari Ngastina, kula kinten regejegan menika sampun tuwuh wingi-wingi. Nanging gandeng Pandhawa ikhlas, Pandhawa lila. Ingkang jumeneng keprabu negari Ngastina menika paduka Yai Prabu Duryudana, tumunten Pandhawa mboten angucik keprabun, amung ngenteni dhateng wahyaning mangsa kala dumawahing kodrat perang ageng Bratayuda Jaya Binangun. Kula nuwun sewu, lamit-lamit nggih. Menawi mboten kula pedhot pirembagan menika mangke mboten badhe wonten rampungipun. Karena paduka anak Prabu Duryudana cukeng, anak Prabu Mandura adreng. Menika mangke menawi kula pitung mboten wonten kerampunganipun. Paman Haryo kados pundi? Saking panginten kula sedaya ingkang sami mapan wonten ing Datulaya menika dados pangrehipun anak Prabu Ngastina. Mila menapa ing dipun kersakaken Alendra Ngastina menika pantesipun para-para ing sami lenggah wonten ing Datulaya menika namung estu padha tumrap kula menika ingkang langkung sae. Mbuh hala, mbuh becik, mbuh bener, mbuh luput. Nek wis dikersake dening ratu nayaka-nayaka sing lenggah wonten mriki sedayanipun menika kedah mastuti sabda pangandikanipun Nalendra. Ah, menawi kula mboten. Baladewa niku dipunemu dhewe-dhewe. Baladewa aja kon manut karo sapa-sapa. Wonten mriki kula menika beda karo sampeyan. Nek sampeyan kali Bapadura niku wujude patih, Bapadura niku pujangganing negara Ngastina. Ning Baladewa wonten iki daya. Aku kuwi ratu dudu nayaka. Ha inggih, mangke nggih sampun duka rumiyin. Sampun duka rumiyin sareh menika tasih sonten. Sampun ngantos duka rumiyin kula menika namung merenahaken, kedahipun sedaya ingkang mapan wonten negari Ngastina menika manut dhateng pangrehipun Nalendra Ngastina. Menawi Paman Haryo badhe manut dhateng pangrehipun Yai Prabu Duryudana monggo aja sampeyan niku patih. Ning upama wonten pirembugan menika ngrembug perkara patine para Pandhawa, kula wis matur wong salwangsul, kula ora melu-melu. Kula ora bakal cawe-cawe. Kula moh diarani wong sing banci ndemban siladan. Kula moh diarani wong sing abot sisih. Kula ngeboti para Sata Kurawa dirasani dening para Pandhawa. Semono nek nganti kula ngeboti para Pandhawa. Terus kewajibaning Baladewa wonten jagat menika pripun? Kula tak takon karo sampeyan. Samenika ngaten kemawon. Saya suwe kak saya angel. Samenika ngaten kemawon nggih wonten dawuh. Ingkang boten purun rembagan perkawis pejahipun para Pandhawa dipun caosi kamardikan. Mergi anak Prabu Baladewa menika ugi nggadahi hak
supados mboten tumut pirembagan madaning Datu Loya. Ngoten Paman. Nggih. Oh Prabu, wonten dawuh. Nek ngaten kula Prabu, kula atur kendel sawetawis. Kula badhe ngrembak pejahipun para Pandhawa. Lah, nek ngaten tegesipun upami mangke menika badhe wonten tumindak utawi bab-bab ingkang badhe dados srana pejahipun para Pandhawa, kula mboten tumut-tumut. Mergi kula moh yen disebut ora mangan nangkane kok gabul pulute menika kula mboten kepengin. Lho semanggaken. Katuran lenggah ingkang langkung sekeca. Kula badhe midhangetaken para-para ingkang sami badhe munjuk atur lan para-para ingkang sami saged tuwin sagah damel srana pejahipun para Pandhawa. Kula tak weruh pripun carane, kula tak krungu kaya ngapa sing arep ditindakake dening para Usata Kurawa lan Nyai Prabu Duryudana. Ko Prabu Kendel. Paman wonten dawuh. Miturut Paman, nggih. Pejahipun para Pandhawa menika kados pundi? Kala wau kula menika sampun beto srana saking Plasa Jenar. Pejahipun para Pandhawa menika menawi cara kula dipun kendelaken kemawon mbenjang menawi sepuh pejah piyambak nggih. Dipate, pripun? Kula niku lek ngrungokke tenanan lho Dipate, kok sampean lek omong kok glecek sapenake dhewe. Kakang Duna, pripun? Kula niki nganti kentekan akal. Pendak-pendak diaturi sowan ning negara Ngastina diajab mikir patine Pandhawa. Monggo sampeyan nggih wis ngerti dhewe. Nggih. Wong salwangsul kula ngaturaken srana patine para Pandhawa menika, kula nuwun sewu, ora tau kelakon, ora tau isa kasembadan. Conto marambah makaping-kaping. Werkudara, kula racun, kula bandoli watu, kula cemplunge wonten ing sumur upas. Mboten pikantuk pedalaning pejah nanging malah pikantuk kanugrahan tirta rasa kundha. Sampeyan yo eling. Eling. Bratasena kula loropaken wonten ing Wanamarta menika papan gawat liwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara mulih mung kariaran. Mestine Bratasena mati dipangan berkasaan dipangan jim setan. Ning nyatane pripun? Bratasena ora mati malah entuk negara Ngendraprasta. Bola bali kula nglakoni kaya ngoten iku ora tau kelakon. Kakang Duna ya kelingan. Nggih. Dek jaman sampeyan didakwa, sampeyan diarani dening anak Prabu Duryudana. Bilih sampeyan kudu iso gawe srana patining Bratasena. Nganti mangken munggah Gunung Candramuka alastik Brasara. Ning nyatane Bratasena ora mati, malah entuk kayugung susuhing angin. Nggih. Terus mangdawi nyemplung segara. Umume wong nyemplung segara niku mesti mati. Mati pangan iwak cucut. Nggih. Ning nyatane ya ora mati. Malah entuk tirta pawitra mahening suci. Pripun to? Pandhawa menika luput senjata tawa. Dikrenah cintrakane malah entuk kanugrahan, dikrenah patine malah entuk kanugrahan. Kula niku nganti kentekan akal. Saben dina kula menika ora iso turu. Saben wonten ing patenggan ketoke mlumah ning ming ketap-ketip. Gagas pripun carane mateni para Pandhawa? Nah cara kula kok gampang. Lho. Sampeyan ampun kepenak ngendika kaya ngoten. Mboten kepenak, ning niku nyata. Mateni para Pandhawa menika kula nuwun sewu. Dintose gase telas menika mati piyambak. Ora ana pendhita tak jegal. Mangkelake wae. Dirungokke tenanan kok omongane dleweran sak pinake dhewe. Menika ngaten dene Pati. Lah, rak ngoten. Sampeyan nek pun ngendika kaya ngoten iku mesti serius. Serius. Ora kena disewawa. Nggih. Napa? Disewawa. Nggih. Pripun carane mateni para Pandhawa? Ngger. Anak angger. Wonten dawuh Bapak Durna. Estunipun pejahipun para Pandhawa menika janjanipun sareng kula taliti kula uthak-athik. Wonten ing Pertapan Sukalima miturut buku 1001 Malam. Ingin tansah kula bikak. Nggih. Patine Pandhawa kok buku 1001 Malam. Saman mawon menang mawon Dewate. Nggih, nggih. Sareng kula uthak-athik jroning manah. Salebeting manah kula glejah, kula gelar, kula gulung. Kula pontra-pontra. Nyah apa? Burung tekan gone kok nyah. Sinten Asatama? Nek ra dipakani dedak ra ngoten iki bocah. Sareng kula uthak-athik jebul pinanggihipun
Pandhawa menika ta apa ta sababe kok ora iso tekaning pati? Sebabe napa? Amargi Pandhawa menika ditunggoni piyayi loro sing digdaya. Oh, ngaten nggih, nggih. Piyayi loro sing digdaya. Pinunjuling apa-apa mbrojling akrep. Malah piyayi loro menika kula nuwun sewu mboten wujuding titah swantah, nanging wujuding dewa ingkang ejawantah. Dewa ingkang ejawantah. Sinten Kakang Durna? Lho, sampeyan kudune wis luwih pengalaman lho, Dipate. Pandhawa wonten pundi-pundi papan menika mboten nate pisah kaliyan ingkang nami Prabu Sri Bathara Kresna. Mangriyen, mboten ger, mboten. Mboten Rembak Sinuwun Brawati mboten namung menika kinarya pawadan sampun ngantos duka. Ning nganti nyenggol adhiku Kresna aja takon dosa. Ana pendhera tak ula-ula dawa. Sampun dawa kok, Nger. Mboten sadi ula-ula. Niki won kula saben enjing. Sanika sampun nglawer to, Mas. Nek nganti bebeda adik kula aja takon dosa. Menika namung conto, sampun conto. Ing nenggani menika inggih Prabu Sri Bathara Kresna, Ratu ing Darawati. Menika sampun sami prisa bilih Ratu ing Darawati menika titising Sanghyang Bathara Wisnu. Wisnu nggih. Dene ingkang angka kalih inggih menika pun Semar Badranaya. Lho, Semar niku napa wong digdaya? Oh, sampeyan aja nganggep Semar niku wong cepete, Dipate. Ampun ngantos nganggep Semar niku wong sepele. Semar niku sampun nyebut pusaka ingkang bisa kandha, jimat ingkang bisa ngucap. Semar niku dianggep pusaka ingkang bisa kandha, jimat sing bisa ngucap. Sapa to sing ora kepengin cedhak karo Semar Badranaya? Satriya kemawon kepengin cedhak karo Semar supaya tego timbul yuwana uripe. Lho, pirang-pirang sing jeneng nayakaning praja kepengin cedhak karo Semar supaya ndang munggah pangkate, ndang akeh undaan bayar. Nggih. Sing jeneng wiyaga cedhak karo Semar supaya ndang tetep laris gone nabuh. Dinggone iket supaya kita bagus raine. Pasuryan, wiyaga kok pasuryan. Rai. Nggih. Dedapurane. Oh nggih. Jan sia-sia kajenge ben. Yen Waranggana kepengin cedhak karo Semar mesti ngaturake pupur. Karo Semar terus dijopajapu saben dipupurke nang raine Waranggana mesti ketok ayu lan iso ngresepake bekasan oke sing padha tresna. Terus mula Waranggana saiki padha duwe pan. Napa? Pans. Fan. Utawa komunitas pecinta Waranggana. Nggih. Niku merga Semar. Oh, ngaten. Nggih, merga Semar. Nggih. Mula Semar niku aja dianggep wong loro saudon telu saurupan. Semar niku pancen wong pinter, Semar niku pancen wong digdaya, Semar niku pancen wong sapa sing didedhaki karo Semar. Sing lali tumuli dadi eling, sing ala tumuli dadi becik, sing bengkong tumuli dadi jejeg. Oh, nggih. Mula sing do bengkong-bengkong nyedhak Semar. Men supaya jejeg. Nggih. Pak Kartine